Kemarin datang sebagai korban timur suun sak jawi ini pun pakai di bawah. Titipan sini tari rampokan. Egang kecil saking warok goanggung Panggolo Putra. Atas bunyi bangkaring tari rampokan motor ini kalau kan sotan kuliko. Kita saku kuban ngaturakan sukan sotan. Sokak Amir Sadi atau Warogo Manggolo Putra. Jaya ing Nusantara saya rame, saya gayeng kanca-kanca bolo-bolo seni arawuh amberkahi Manggolo Putra di kesempatan sore hari ini. Terima kasih. Kagungan aji ponco sunyo kena loro nanging ora kena pati. Ujen pun Prabu Singo Barok. Kirek wadi obolo Baranjana Sewu Negara. Nedur kumantun ngadi mantun kejengang sakuruh anak yonakan kusumani ngayu besok balangin nunggal sedio kalan Prabu Kelono Simandono nangi ujadimun Prabu Siko Barok Asolani juritimun kelapun Prabu Kelono Simandono jatuh rojo telukan wah lu Kula ingkang sowan Singa Mulan Daya Peparatira Nedya dereng ana ratu kring Prabu Singa Karo Kalampar Desa Golangit
kulo hengkang suan. Iya ya dikumpul kumpul ora madaning paluga yo diderekno sak lakuku yo disiwa pulang gaya iki kok ora paduka kesah dateng pundi e wala kula dadi nderek paduka kok para bu sing parok iya ya kene derek marang pun kacang yayu sing pulang yo iki kok ora bocah ini ngetan sumberte iya apa kang lagi marah sebo iki naga prabawa naga pangsaka naga kertala naga pangsaka kene-kene derek marang pun kacang yayi iki kok prabu iki kok prabu Bunda
tunggal tingkat lansin sayo sapi hantu ngangkat karya ning negoro timen tulus ora hayu basuki Indonesia aman Samoto Semut ireng anak-anak sapi kebo nyabrang kali Bengawan wah rekuk keong gondang ngotrak sungu Surabaya geger ke pati geger wong kaya macan kena den wadai bumbo alun alun Kartosuro Gajang Mada Jenentang wit situ kuri batin nyocin neker Gagal jauh dari pasar makanan kukura kaya pun talik batu sokolun bayu kan diri dan diri sang para busi koparok para itu dan hati-hati ojo kan jadi lemakin tak uang bagus yang kepingin doa umurmu kue Ha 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 ha
Coro Kocoyo Propo. Leno pangendamu sambung barongan jarem kekermu rong minggu ger. Kumpul. Di kompor api.
Manggala Putra Bapak Kanda Jaya ing Nusantara. Was lino pange jabok kelakon pecah sirahku. Kali sadar sapi kolo Manggala Putra Tambah Kanca Jaya ing Nuswantara. Kasan panjuwun bapak nyampean kok nyamade kok wonten dusun titik desa Kemenge kecamatan Pace Kabu Panten Ngaju. Sudah cilik-cilik sing nang dhuwur son, medun wae, medun wae, medun. Was. Yeah.
Nuh di kisah kongeng poro Sutrisno kang sampai begal mulio. Kaulo minoko sesulih saking warga besar Manggolo putra sepisan malih. Matur nuwun kalian masyarakat wonten ing dusun Tempel ingkang sampun pitados nimbali warga besar Manggolo putra dalam rangka tasyukuran. Lan ugi matur nuwun sampeyan Bapak Kades sosak perangkat desa menika kula hormati. Lan ugi matur nuwun sanget panjenengan Bapak Mesrika Kecamatan Ngeronggot yang sudah memberi izin warga besar Manggolo Putra pentas wonten ing dusun Tempel ngantos sak cekapipun. Ambok pilih wonten kalepatan sanipun dipun sengaja utawi mboten sengaja kawula menika sedherek nyenengaken gunung sabda saya ngapunten. Lan mugi-mugi masyarakat wonten ing dusun Tempel sak sampun ipun ngrawuhaken warga besar Manggolo Putra tansah pinayungan guyub rukun tinebihna saking kala cinelakna saking kawilujengan. Amin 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 ya rabbal alamin. Pasugatan ing wedal sonten menika sampun paripurna. Ucapan terima kasih kanca-kanca YouTuber, kanca-kanca bakul audio profesional MC sugeng sonten sugeng kondur ngantos pinanggih malih ing sanes sedal dun dun dun. Manggolo putra nindakake pakaryan
Santi. Apa muci sami engkang maha suci manggulu putra manggulu putra mugi kalis saking